Sugeng dumateng kang asanya datang pamirsani aja kula sesemua Priksa dumateng para pamirsa kakung putri semoga sedaya yen wonten paparawuh nyuwun pun sedaya kasaya kere-kere ampunan ngantos sami Allah mring kawula nadyan kula rupa Allah nanging tasih kancane kula niki
kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci ramok jaga malah mok blenjani ngopo pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu nadyan apa jroning ati nanging aku ora bisa ngonsati apa wis ora kelingan janji mumpung marang aku sinaksa ngelimpang rembulan sarine tresnamu nganggo aku wis nganti telu ketiga nanging sliramu ora kirim parto bareng saiki wis teko kowe malah kandheng priya joget semuanya Joko malah mau blenjani ayo pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu nadyan apa jroning ati nanging aku bisa loncati lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro-loro bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya dirali sik yo maju sik ayo heeh digayangke Mas sallu ala Nabi Muhammad Allahumma sholli beri tepuk tangannya yang meriah dulu yuk josis tenan bos kadung kaya ngene saiki piye karepe nyanyi bareng-bareng ayo para kawula semua mirangake kita bisa berjoget bersama bukane kok pahit tiba mburine pancen manggelake ayo bro sentake joyo kusuman ning ati doa kang bisa gawe tentreming
atiku nate janji sikat joget semua kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit tipe murine pancen manggelake ngomong pramujiku tak ono beda sapungure kon mulunga ora kono
Beri tepuk tangan yang meriah untuk Wahyu Budi Utomo. Iki kok ayam-ayam. Wah, jan matur nuwun iki jan ayam tenan. Ayam. Sithik-sithik penting ngajek. Pasukan jogete kurang Mas. Apa? Sampean nyapa sebelah kono ya. Aku tak nyapa sebelah kene. Oke, disapa banteran swara, oke? Sing kulon sik piye? Oke, tak kene sih ya. Oke. Iki daerah kono iki sebelah ngendi Mas? Kidul. Kok retiku kulon nih Mas ya. Padha aku ra sadar aku. Iso-iso omahe kulon kono baline arah ngetan iku. Oke, sing sebelah kidul. Oke, sebelah kidul mana suaranya yo? Iki tetep ra kalah aku. Oke. Yang sebelah lor mana suaranya? Oh, kandhani. Saiki sing tengah bareng-bareng. Iya, iki kameramen iku ya kudu melu. Oh iya, iki disapa sih YouTuber ini. Dari channel mana Mas? Nyata Perintis. Terus bawahnya CV Channel Trend. Iki bolo-bolo boleh iki koncoku iki. Mas Yagus, terima kasih Pak Tukul dan konco-konco kreator lainnya iki jan matur nuwun. Iki tak salami sik iki. Wala disawer iki channel apa Pak? WBU lho, WBU dhewe iki WBU. Kuwi piye to Gus betok aku iki bola-bali kuwi. Oke yuk, disalam sik kene Mas, mau urus do disalam terus sambung lagu. Yang tengah mana suaranya? Wih, jan rame iki berarti kok jogete kudune ya rame Mas. Kudu rame. Yo Mas, dilanjut. Sampun paripurna kula maring parisuka lepat nyuwun ngapura ngatakake saking kadang muga kemana-mana niki
Baik demikian satu persembahan seni tarinya dari rekan-rekan Jagar Seni Tari Wahyu Budi Utomo sudah diaturkan untuk panjenengan semuanya. Ya tentunya pada kesempatan malam hari ini masih ada beberapa seni tarinya yang hadir untuk panjenengan semuanya untuk seluruh warga Desa Sawur Terban Pabelan tercinta. Ya tentunya pada kesempatan malam hari ini